Kanggo kanca-kanca sing wingi mitakonake bab wayang haram lan liya-liyane. Ning era kebebasan pendapat iki aku kudune kanca-kanca kabeh ngerteni, ora kudu kabeh digamblangke, ora kudu kabeh diomongke kanthi cetha lan grusa-grusu. Ana perangan bab sing kudu tak pikirke. Mula viralke wingi aku ora gawe konten senajan kanca-kanca kabeh ya ngomongke kepiye iki miturutmu nek wayang dianggap haram. Ya nek miturutku pribadi ora ana salahe. Ora ana salahe mergo ana pemahaman beda. Ana sing ngomongke pemahaman yen ora padha karo kabudayane dalam tanda kutip kanca-kanca muslim. Ya ora apa-apa karena kuwi mesti ana dalile. Mesti ana kajian tersendiri. Ana kajiane dhewe. Aku mau pengen ngomongke babagan wayang sithik-sithik bae. Mergo aku ya dudu wong sing ngerti wayang sajujare kok ngopo lan sapanunggalane mergone ana pirang-pirang bab sing nyeritake wayang kuwi saka Indonesia, wayang kuwi saka Cina, wayang kuwi saka Hindu Buddha, ana nanging kuwi rada abot. Sederhanane ngene wae. Nek mungguh aku maca literasi sing wis tak waca bola-bali karo diskusi karo kanca-kanca, wayang kuwi tegese saka tembung ayang-ayang utawa bayangan. Dadi nalika jaman semono ana jenenge ringgit sing wis nganggo kelir. Kuwi rak ana bencong. Saiki wis nganggo lampu ngono wae. Biyen rak ora. Kuwi digambarke kaya dene gambaran bayang-bayang sing didelok saka mburi. Nek wong biyen mesti ndelok wayang saka mburi. Kuwi saka tembung ayang-ayang. Nanging ayang-ayang ning kene iki dijembarke meneh ana sing ngomongke teges ayang-ayang kuwi ayang-ayange menungsa urip ning alam padang. Saka lair ngasih tekan mati ana bab ngunduh waing pakarti, sapa salah bakal seleh, becik ketitik lo ketara. Ning kono ki ngemot pirang-pirang nilai-nilai kabudayan sing gedhe dan miturutku jumbuh karo apa sing diajarke ning kanca-kanca muslim. Dadi ora perlu digarap ngasih tekan iki kepiye to jane iki. Nek miturutku ya biasa-biasa wae. Dhewe sing setuju karo wayang kuwi haram ya monggo. Mergo wis ana mungkin ana pendapate dhewe. Nek sing ora setuju ya monggo ning miturutku ora njuk digebyah-uyah kabeh padha banjur nek ora do seneng langsung bengok-bengok. Ya ora no. Ana saperangan bab sing kudu ade mangerteni. Intine ngene. Saka sing dingendikake Ustaz Khalid Basalamah kae miturutku ora ana sing salah. Yen pancen wong muslim kuwi pengen tobat lan sapanunggalane banjur ngomongke nek ya haram kuwi kabudayane wong liya, kudu kabudayane wong Islam, kuwi kabudayane wong Hindu Buddha. Nanging aja salah. Nalika pralian saka Hindu Buddha ning Islam kuwi salah satunggale ya Sunan Kalijaga sing siar agama liwat media wayang. Sing ning kono akhire ana tambahan carita, ana gubahan carita sing ben kuwi padha amarga ngopo? Wong biyen kuwi kudu dicedhakke agama kuwi ora njuk diedohke karo kabudayan, ora. Nanging dicedhaki cara kabudayan sing ben dekne nalika arep dadi wong Islam kuwi ora kangelan. Mergo padha jebule Islami padha. Ana paugeran-paugeran sing padha, ana pirangan-pirangan bab sing padha. Lah menurutku ngene. Saka tembung wayang kuwi mau senajan to kemo ya ana sing nyebutke saka tembung ayang-ayang, ana sing nyebutke mahyang. Mahyang kuwi berarti tumuju ing pangeran, tumuju ing Gusti Allah. Tumuju ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kuwi saderma mung nglakoni. Dalang kuwi mung nglakoni apa dene titah sing padha wae awak dhewe yen arep ngelingke. Lah tujuane ning ndi? Tujuane manembah marang Sang Kuwasa. Kuwi secara sederhana. Lan
sing marai geger kae wingi kudune carane nganter ngono kuwi. Aku wis sepakat karo puisi sing digokke Gus Miftah gitu. Ora ana salahe. Nanging miturutku dadi luput yen akhire digarap wayangan sing ana kae. Dadi ora njumbuhke antarane nilai-nilai sing ana ning wayang sing mengko kepicarane ngomongke ora seneng kuwi nganggo media wayang ning iki malah dadi perang meneh. Sing siji wis ora setuju karo Ustadz Khalid Basalamah, sing siji ora seneng karo pagelaran sing digelar kanca-kanca pedalangan. Mungkin kuwi saka kanca-kanca pedalangan yo akhirnya do protes neng beberapa orang mesti ana sing pro ana sing kontra. Dan aku salah siji sing kontra. Mergo menurutku ora perke, ora kudune ra ngono Mas. Kudune ra ngono. Kudune ana sing dipilah-dipilih. Lah iki wong Indonesia saiki iki anane kebebasan berpendapat iki dadi menurutku tanda kutip ngombro-ombro. Omongane neko-neko. Ning ora dipilah-pilih iki mengko iki dadine kaya ngopo? Nek kanggoku dadi mung bras salah njaluk ngapura. Lah, ora segampang kuwi. Miturutku ora segampang kuwi. Mila ngene kanca-kanca. Ayo sinau bareng. Wayang kuwi kabudayan sing adiluhung. Kabudayan sing bakalke nuwuhke rasa-rasa kamanungsan. Rasa-rasa manembah marang Sang Kuwasa. Ning nggon wayang kuwi ana vertikal, horizontal, ana spiritual, ana spiritualitas. Ana memayu-hayuning bawon, ana sangkan paraning dumadi. Ana manunggal kawula kelawan Gusti. Lah kuwi kan padha bae. Mengko nek tak jumbuhke karo Islam iki padha. Nanging iki dudu ranahku ngomongke antarane wayang karo Islam. Nek miturutku sing dingendikake Khalid Basalamah kanggo saperangan wong bener, kanggo saperangan wong ora. Sing dikanter nganter nganggo kanca-kanca pedalangan kae ana sing bener. Ning ana sing luput. Dadi kekarone iki ana sing luput, ana sing bener. Adik gegari milih. Nek kowe seneng wayang ya seneng wayang, kajilah dengan baik. Sing seneng agama Islam aja tau-taune njuk ngelekke kanthi cara sing teges. Amarga apa? Amarga kabudayan kuwi wis melekat ning gone atine wong-wong Indonesia. Dan wong sing ngugemi kabudayan ya aja tau-taune nganter utawa nyenggol kanca-kanca muslim sing memang patuh karo dawuh. Sesimpel kuwi sebenarnya. Simpelnya adalah kowe ngrumangsani yen pas seduluran. Sedulurke ana congkrah mesti. Nanging bali kaya adate. Ngelekke iki oleh. Ning aja meksa ngelekke. Sederhana kuwi. Toleransi ki mung ngomongke wong. Pendapate beda ya apa-apa. Nah aku sih ngono ki. Muga-muga kanca-kanca ya mangerteni sethithik wae sing tak jupuk saka